Kitab Wulang Bebasan bab 8 ayat ingkang setunggal ngantos 36. Kawicaksanan rak nguwuh-uwuh lan kapinteran rak ngetokake swarane ing panggonan kang dhuwur ing pinggir dalan. Ana simpangane lurung-lurung, ana ing kono anggone jumeneng. Ana ing sandinge gapura sak ngarepe kutha. Ana ing dalan lumebu anggone nguwuh-uwuh kelawan swara pangandikane. He para wong lanang, sira kang sun pituturi marang para anake manungsa, swaraning sun tujukake. He wong ora duwe pengalaman, padha ngupaya kapinteran. He para wong dablek, padha mangertenono iku ing sakjroning atimu, padha ngrungokno. Awit ingsun bakal ngandikake prakara kang jero lan arep bikak latin ingsun lan nglairake prakara kang bener. Awit lidah ingsun nggelarake kabeneran lan duraka iku kanis tan tumrap latin ingsun. Apa kang metu saka ing lesan ingsun iku adil, ora pisan-pisan ana kang mlintat-mlintut utawa cidra. Kabeh iku cetha tumrape wong kang pinter sarta bener ing ngatasi kang duwe kawruh. Pamerdining sun iku tampanana ngluwi saloko lan kawasisan ngluwi mas murni. Awitine kawicaksanan iku ajine ngungguli raja peni. Sato apa wae kang dikepingini wong ora ana kang madani. Mungguh ingsun sang wicaksana nunggal bebarengan karo kapinteran lan ingsun nemokake kawruh lan kawicaksanan. Wedi asih marang sang jiwa iku sengit marang piolo, ingsun sengit marang piangkuh, ambek kumlungkung sarta polah tingkah kang ala apa tini cangkem kang kebak cidra. Pitutur sarta panglimbang iku kagungan ingsun kang kagungan pangerten lan ingsun kang kagungan kekiatan. Para raja anggone mrentah marga saka ingsun, mengkono uga para panggedhe anggone nindakake pangadilan. Para panggedhe anggone kadunungan panguwasa iku merga saka ingsun. Mangkono uga para luhur lan sakai hakim ing sak jagat. Ingsun ngasihi marang wong kang tresna marang ingsun, lan wong kang telaten anggone ngupaya ingsun mesti bakal ketemu. Kasugihan lan kaluhuran iku ana ing pamengkuning sun, uga bondo kang tetep lan keadilan. Wa ingsun iku ngguli emas, malah ngluwi mas tulen. Pametuning sun iku ngluwi salaka pilihan. Ingsun tindak ana ing dalaning kabeneran, ing tengah-tengahe lurung keadilan. Supaya wong kang tresna marang ingsun padha sun paringi warisan bondo, sarta papan pasimpenane bakal sun kebaki. Ingsun wus katitahake tining Pangeran Yewah dadi wiwitaning pakaryani minangka pandamele kang kawitan ing jaman kuno. Ingsun wus kaanakake nalika jaman purwa, iya ing wiwitan mula sadurunge bumi ana. Wiyos ingsun sadurunge banyu samudra agung ana, sadurunge ana sumber-sumber kang luber banyune, sadurunge gunung-gunung tumancep, lan sadurunge ana puntuk-puntuk ingsun wus miyos. Iya sadurunge panjenengane nitahake daratan lan ora-ora, malah durung ana bledug kang kawitan. Nalika panjenengane ngrancang anane langit, ingsun ana ing kono. Ya ing kalane nyipat sikiling langit ana ing lumahe samudra agung. Ya ing kalane netepake mega-mega ing dhuwur, lan kalane sumbering samudra agung wiwit padha mludak kelawan santer. Nalika panjenengane nemtokake watesing segara supaya banyu aja nganti nerak dawe, lan ing kalane masang dasaring bumi. Ingsun dadi putra kekasih kang nyarengi panjenengane. Sedina-dina ingsun damel renaning penggalihe tansah dolanan ana ing ngarsane. Ingsun dolanan ana ing bumi kagungane.
sarta para anaking manungsa padha dadi kalangenan ingsun. Mulane he bocah-bocah padha rungokno dawuh ingsun, awit rahayu wong kang padha rumeksa marang dalan-dalan ingsun. Nilingno pamerdi, temah sira dadi wicaksana, aja sira lirwakake. Rahayu wong kang ngrungokake sak dawuh ingsun, kang sedina-dina caos ana ing lawang ingsun, lan jaga ana ing pipining gapuran ingsun. Amarga sapa kang nemu ingsun, iku nemu urip, sarta pesti oleh siye Pangeran Yehowah. Balik sing sapa ora nemu ingsun, iku mitunani awake dhewe. Sakai wong kang sengit marang ingsun, iku nresnani pati.